Ayo Mbak Prigel. Ya, ya. Ayo musiknya siap. Nangis sajroning atiku. Nalikan. Ayo Mbak. Selamat malam Sugeng Dalu nduk Prigel. Nggih, Sugeng Dalu like Kangkong. Salam sik salim sik karo Pak Lek. Pak Lek ya? Nggih. Pak Lek. Pak Lek iki bapak cilik ya. Pak Lek niku bapak cilik. Oh, ya. Ah, makasih ya nduk. Napa? Pak Kangko neng kene iki wis ping 13. Ping 13. Iya, 13 tahun berturut-turut. Saestu niku. Kene lagi pisan kok. Kula lagi pindho niki. Pindho pisan. Nggih. Biyen wis tau rene. Pun tapi senes jenengan. Ulangi. Nggih. Sopo? Sopo ya jaman semono dalang lokal mriki paling jenengan kelarangan pas kuisian. Raimu. Urung-urung kok ya wis ngerek-ngerek. Aku wis dalang murah dhewe sak Kediri lho. Rumangsa kok iso larang iki lho. Ya ora mungkin Pak Kangko kelarangan khusus neng nggon kene ngesong, ya ta? Ngesong Banjarjo. Iki sejarahe ket Mbah Sukron. Awit Mbah Sukron. Nggih. Tekan saiki. Dadi pomo Pak Kangko ning kono-kono larang wis lumrah ngene. Nggih. Mula kowe barang ya ngono. Pripun? Lek neng kono-kono arep pira 8.000 10.000. Nggih. Kene gelem ora gelem 4.000. Loh, wingi janjine ora 4.000 Pak Kangko. Lah pira? Wingi 1.500. Wah, kakean berarti aku. Jenengan kokean berarti. Oh. Jenengan min malian. Ya min malian. Kula padahal 1.500 niku wis budal. Udah sak klosone. Kok sak klosone piye arep nyapa kok sak klosone. Pancen nggih Pak Lurah Ngesong Banjarrejo menika bolak-balik nanggap awake dhewe nggih to. Nanggap Dwijo Laras. Winginane kula campur sarian teng lapangan nggih. Teng lapangan Banjarrejo mriki. Nah, sakniki terus wayangan kalian jenengan. Awake dhewe bolak-balik ditanggap karo Pak Lurah, urung mesti awake dhewe iso nanggap Pak Lurah ya Pak Kangko. Oh iya no, ora mungkin. Pak Lurah ra iso dalang kok. Ya ditanggap. Kecuali lek Lurah Minto Darsono lah. Lho jenengan ngenyek. Ya lah ngopo kok Ngenyek. Lah kok dadak Minto Darsono ngono ki nyapa? Lah aku kan nerokne MC-ne kae. Oh, jenengan ra duwe MC ngono kuwi. Gak duwe aku. Oh, apik kono berarti. Ya ben. Iya. Nggih, alhamdulillah. Dadi awakmu rene iki, Gel. Awakmu rene iki sing khusus untuk bayar awakmu. Kuwi Pak Lurah. Oh ngaten. Dadi masyarakat kuwi mbayari urunan nggo bayar Pak Kangko dan grup. Oh ngaten. Khusus untuk kamu. Malam hari ini yang bayari adalah sumbangan dari Pak Lurah. Nggih. Oh, Pak Samsuri, kudu mau apane? Pak Samsuri. Heeh, ya. Sing ngapunten napa sing gigike ompong niku? Ngawur. Nggih to, Pak Samsuri senes. Beda. Oh, lak sing wingi campur sari enten mriku niku Pak Lurah kersa tindak panggung niku kersa. Ning ora gelem joget, ora gelem nyanyi. Namung ngeten lho Pak Kangko teng panggung. Ha piye? Samare nek sing ngucul. Lah yo, mula men ngerti, men pirsa awakmu men luwih kenal, luwih dekat karo Pak Lurah diaturi tindak panggung. Oh nggih. Ora ketok sak kebiaran. Nggih nggih, Pak Samsuri ngapunten ganggu kamardikan panjenengan. Niki dipun aturi tindak panggung kalian Pak Kangko nggih. Mengko sing nanggap kuwi duruh sing ditanggap. Iya, nggih leres. Support musik Mas, ayo Mas Joro. Monggo Pak Samsuri tindak panggung Pak. Ayo.
iki dalange? Ya, cucuk tenan nanggap prigel iso dadi peladen barang. Loh, multi talene nggih ngeten iki, ya sok dadi nyanyi, sok ya laden. Kene wis. Kilo Pak Lurah. Wah, sampun ta? Malah ngurusi badokan ae. Loh, lah yo iki sing tak maksud. Rene nah. Kula pun gawa mic niki lho. Gawe mic loro masa. Aku lek bengi iki jenengan mek cekelan manuk. Aku bengi iki pengen jenengan nyanyi utawa joget. Pak Lurah ya, nyun sewu di atas panggung itu cuma ada 3 opsi, jenengan paham toh? Apa? Yang pertama adalah nyanyi, ya toh? Yang kedua adalah joget, yang ketiga nyawer, jenengan mudeng. Cek niki mawon niki. Nah. Wes digarap Mbak Prigel maneh iki rasa. Lah salahe nanggap nek. Salahe nanggap nek. Ngapunten Mas, kalau wingenane niku mboten kok ringita. Nggih, campur sari. Campur sari nggih. Nggih nek Pak Lurah Banjarjo ya tetep Mas Kangkon. Siap. Lah jenengan kalau wingi nanggap Mbak Prigel. Nggih. Berarti ndek wingi keperanan kurang marem niki tangkap melih. Riyen mriki Mas. Sareng cuma warga mriki nyuwune Mbak Prigel ten ngesong. Oh ngoten. Nggih niku golek sing murah. Ono sing murah mriki. Nggih. Tur yo sing nganggur yo mek aku liyane main. Ya ora. Nggih, pripun Pak niki Pak? Pripun Pak Lurah? Pun jenengan tanggap bayari dhewe sampean menang untuk memerintah Prigel kon nyapo bengi iki ngoten lho. Nanggap niku menang Pak. Niki nggih. Nggih. Kan jaran mawon. Jaran. Lah wong kontrak era nganggo jaran. Jenengan kagungan jaranan, kagungan kepange, ada kepange. Wonten to? Ngasto. Won ngaten mawon. Pripun? Kula niki mboten saged nggih to. Kula tak manut wargane ngesong mawon. Nggih to. Sing paling penak panyuwune warga ngesong napa? Mbak Prigel. Lek panyunane warga ngesong Mbak Prigel ken mandap ken mantuk. Wah. Pripun? Mandap dijunjung nggih. Ditanggap kok. Nggih. Pak Lurah. Niki lagune napa? Gerajakan Banyuwangi. Sing sigerak nggih. Nggih no. Tapi Pak Lurah kudu nggih joget to, mosok yo meneng tok aku malu no aku. Meneng karo nyapa, Gel? Gocekan manuk. Lambemu. Emah aku. Jenengan ki kudu semangat ngono lho Mbak Lurah. Dadi lek misalkan kula nyanyi jenengan yo sing joget. Ben blocking panggungnya itu bagus ya Pak. Nggih bener. Mang tanjakne bengi niki Pak khusus jenengan Pak Lurah. Mulai senengan ra diseneng-senengke atine rugi lek bayar 5.000 niku lho. Ngapunten Mas. Apa? Sing penting warga dusun ngesong remen kula pun alhamdulillah. Oh nggih. Nggih to? Nggih. Nek memang ngapunten sedaya warga dusun ngesong khususnya Desa Banjarjo umumnya. Nggih. Nek Pak Lurah jenengan niku mboten saged joget. Mergo pendamelane namung teng Sabin. Nggih to? Dados lurah niku lak nggih wakile jenengan buruhe jenengan. Nggih to? Lah kene Pak Lurah joget terus rakyate nopo? Bener. Nggih to? Laras. Matur suwun, ngapunten. Dadi Pak Lurah niku iso nang niki sawah. jogete kula wakilaken Mbak Prigel. Oh ngoten. Mamulo sekawan ewu. Nggih. Sopo mau metang ewu. Ojo dibukani kene to Pak. Aku isin aku. Niki transparan kok, ora usah dadak isin. Dadi ki sing ngenyangne nggih kula Pak niki Pak Lurah. Nggih, padahal mboten kula mboten turun. Njaba niku lho ya 8.000 setengah. Pancen ngapunten, pancen Mas Kangko dulure lanang tiyang ngesong. Nggih to Pak, Bu. Nggih. Ya. Dadi Pak Lurah ki senengane ning sawah, senengane macul. Macul. Lho bengi iki kowe dadi sawah, ganti pacul Pak Lurah. Lah. Ya, ini berarti opsi pertama dan kedua tidak dilaksanakan oleh Pak Lurah ya, Pak Kangko. Berarti Mbak Lurah ini melaksanakan opsi yang ketiga. Apa tadi? Napa sebenarnya? Nek kalau pengenane mature opsine sing penting ngesong remen gitu gratis. Tapi nek Mbak Prigel opsine mesti nyawer. Nggih Pak Lurah. Kalau mboten sangu iki pasang. Alah, Pak Lurah. Mungkin lek jenengan sabar to, kula setore nggih mriku. Ya, gerajakan ta. Gerajakan. Dibapane sik ora, Gel. Mambiat mayong.
Kalau sinden ki mungkin do madang sike. Ya ini kok metu ndok. Ya lah cah kok ya mentolok kancane nyambut gawe terus madang. Ya, dibawani sik. Ora marem nek ora dibawani. Ayo. Ayo. Membian mayon paman. Nggo kendang Banyuwangen. Iya. Nggo kendang Sepong. Dudut ben ketok rame iki ta Pak Kangko. Yo no, yo no. Ya. Dumpak berat. Jeng ngono, Pak Lurah macul brige. Jenenge sing jenggleng kula. Ya. Suarane gandeng senyum toh Pak, tangane iki lho. Lah senyum untune opo terus jenengan. Lah malah apik isis. Gandeng belam biangan. Madhep rene lho Pak. Wis depake brutu barang Pak Lurah tenang e piye iki. Ya. Nyeram biai no suwan toro. Kumpul ke? Masalahnya anu gelek ngelek manuke ora dicekel. Kowe malah kualan. Kualan. Nah, Pak Lurah niki yo nyuwun sewu to, Pak. Napa? Yo paribasane kethek mangan klenteng niku to. Apa kuwi? Wong wis tuwek ora iso ngalor. Iso ngawur. Nek iso ngalor ya kudune lek enek bokong ini kan kudune ya piye ngono ta. Gak ngerti rahasiane ra? Napa? Pak Lurah meneng ae mergo wedi karo Bu Lurah. Bu Lurah ten mriki. Heeh. Anu Bu Lurah nyuwun sewu jenengan tumbaske oskadon kedap teng Indomaret mriko nggih. Iya. Pianyu wangi kulon kenang kedal sekarang. Pak Lurah orang efek belas. Anu wedi napa gila kalih kula? Gila. Mboten. Oh mboten gila. Tak kira lak gila. Los pun mboten apa-apa. Los. Ya lek los yo joget. Tak jumeneng mawon. Pripun nyawer yo urung duwe. Mengke lek wis lagune entek. Lorlan kidul alas hang keliwat liwiyat
Jenengan ajeng nyanyi kok tak maca niku bareng. Ajeng nyanyi, ajeng nembang. Ngewangi kula. Gregesi, jenengan gregesi ta Mbak Lurah? Oh mboten, sapa omong gregesi mboten. Dicekel ngeten pareng ta? Dicekel ngeten pareng. Los ta? Lho wau dawe los. Heeh. Iki sing wedok ngetek ngono mesti. Kon ndi iki? Belap biangan belam biangan. Yuk. Aku suara siji sama suara loro ya Mas? Ya. Nah. Ya wes aku suara loro sama suara siji. Heeh. Tak sangoni selawe. Anu Wisnu. Anu Briga suara siji, Wisnu suara loro, lah Mbah Sumo bawok suara asu dadi jenggong lho. Kuk malah elek. Ya. Ayo. Tanah India Gumaring Gumalyaring Taman Sari Nuswantara bener omongmu ge. Kenapa? Kaya Mbah Lurah ki mur meneng adeg kaya. Ora nang respon piye-piye ning kowe ngono. Lah nggih makane kok ya ora piye-piye ngono lho, Mbah. Nek senyum tok. Joget nggih. Ya wes, gak apa-apa Cah. Ya, monggo. Ya. Apa ki mang lagune? Gerajakan no. Dino. Ya. Gerajakan nggih. Ya, mangga, yuk. Yuk. Mpun lho Pak. Mpun rampung lho niki mboten krasa. Mboten krasa nek bar niku. Kula sing gak krasa. Nek gak ngene ya ngene. Sebel aku. Marah aku. Mbak Lurah, pun marem napa dereng? Sampun. Sampun nggih. Pun warga Ngesong sampun marem. Oh dereng. Kalau manut wargane mawon. Nek dereng berarti tasik malih. Nggih to? Malih. Manu. Ya pantese nggih Pak Lek. Apa piye? Ya piye ngono lho, sak lagu ki biasane lek tekan mahku ya bensin rene ya 250. Kok lek rong lagu ya 500. Jenengan ACC apa gak? Los nggih. Apa mun dikontrak piye nok nggih to? Ya, nek mun dikontrak kudu kanton nyambut damel. Oke. Lha iki pancen iya kula ya wis lunas dadi nyerene iki nyaur bau.
Ngaur bau. Nggih, matur nuwun nggih Pak Lurah. Yes, Pak nuwun. Panjenengan sehat selalu. Muga sesuk belajar nayup nggih. Njing belajar joget dadi lek penyanyi-nyanyi ben iso joget. Nggih, Pak nggih. Yes, Pak. Mboten usah repot-repot, isin aku. Malu. Anu mboten usah bayaran kuwi akeh. Loh, aku gak tenan to. Jare mau. Ya ngoten niku abang-abang lambe lho Pak Kangko. Cegat kono dicegat ning kono, cegat. Lungguh ning kono. Nah, ning kono. Nah, matur nuwun. Ngono lho ganteng. Oke.